rasane kaya ketiban daru lintang kamoyang nipone dadaku sing lali karo aku kelem mulih kelem bali karo aku janur kuno asake gumon setahun ora rugi rina wangi gonku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane ya maplau. Assalamualaikum Mas Minto. Waalaikumsalam Mas Joklidik. Kagak mempelai berdua, terima kasih. Bahagia selalu. Aneh stasiun balapan, para pemangkat asahoni gedang-gedang. Saya aku nangis, kowe malah cengengesan. Aneh stasiun balapan pamit lungamu sahawan kok malah keluyuran lali mulih keblandang toro keprean pelan moran ejes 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 oke ambosing beres ojo cengengesan. Cari rumah sing Semarang pamit mutilik sedulur lanang sedulur apa sedulur pamit sedilok kok malah ngantuk aduh bablas ki hatiku remuk rendah banjur dadi sampalan-walan tiwas mecah celengan duwe uang plasa kowe keblandang aneh stasiun balapan pamit lungamu sahawan kok malah keluyuran lali mulih keblandang toro keprean. Satu lagi ejes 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 oke ambosing beres ojo cengengesan. Wangi yang kudu serius banget. Ayo masuk duduk. Cari rumah itu narang pamit mulih sedulur lanang apa sedulur pamit sedilok kok malah ngantuk. Hatiku remuk redang banjur dadi sampalan-walan tiwas mecah celengan duitku amblas kowe keblandang nang stasiun balapan pamit lunga pasang
Alhamdulillah. Tok haram coba piye? Sulit mesti. Nadane lanang, Bos. Mau nene. Nah kuwi lho. Coba ndok mikmu mik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammadin. Kancane selawat dandan iki. Coba kasidah. Ayo, Mas. Bareng kanca-kanca. Tuh, Mbak. Ciro lupat. Allahumma sholli wa sallim ala tulis Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Adakana bismillah sholatan wa Imatan bidawamil ilahi. Bang iki sing digawe asmane Pak Mesni. Ya, Mas Putu. Wih. Loh. Masya Allah, piye ta kijane? Katmu Gus. Bang iki sing digawe jenenge Pak Mesni. Ayo. Ya kaya bocah-bocah ki mau lho. Bapak Misni senajan sepuh cakep sekali. Ngagem sangka dipirsani ya seneng ngaji. Insya Allah sregep sowan para kiai. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa Maulana Muhammadin. Adakana bismillah sholatan Imatan bidawamil ilahi. patungake sing dadi temanten anyar. Ayo. Ayo sampean iki lho, Apa lagi? temanten anyar lho. Ayo. Lho. Piye to kowe iki jane kok Piye, ndang piye? cak-cak ngono lho. Mikir kok kucluk jane mikir. Tak dongake sing dadi temanten anyar. Muga-muga nganti besok aja nganti bubar. Mong walengku sregepana anggonmu ikhtiar. Ya. Iya. Ayo gitu. Kowe nyawang rono lho. Iki karo mikir iki lho, cocok iki. Kok nyawang aku ki ya ngopo kok iso. Dadak lho. Ora dadak, iki nang delok kepinteranmu kuwi lho, njajal. Kuatmu, Bos. Yen kobar main. Lah, tak dongake sing dadi temanten anyar. Nganti besok tak dongakne aja nganti bubar. Aku mung meling saben dina sregepo ikhtiar. Engko bar main aja lali gendang bayar. Kowe iki wis dipikir ora sandadak ngono. Wis penting aku lho nyapa. Manten lanang jenenge Mas Yuda, Mas Yudi lan Mas Yuda. Insya Allah kakung loro nindake perintah agama. Coba mentok. Tembangnya Mas diaturke. Malu Bojonegoro sambung wanci dalu ingkang dipun suwun Mbak Sulis Eva. Nganggo bawa Mas, coba digandrung sing apik. Aja ngantek iki Mas Jok Luduk bawa ndak karu-karuan kok Mbak Sulis coba kaya ngapa. Duh wong ayu Do wis ta Mpun.
tasih terus piye Nduk atut runtut Ayo dicedhaki dirangkul. Ora runtungan tatang kinggang ing sarina Ing sarina Ya, jeng sulis. Sasuwe ayo coba yen cedhak tansah pergiwo yo yo kini suara ya. besok kapan yen cedak Besok kapan yen cedak? lah nggih tak tambahi besok Ya, kapan apa? yen cedak yen cedak tansah mulat sida asih Pindo mimi lan mie goreng mie tuna ayo coba pindho mimi lan mintuna katur dumateng kadang saka Ayo. kepolisian Polsek Sumber Gempol Mas Edi Susanto. Nimas ana tepi wajib sida apa ora sita lah iya sida apa ora sida asih Mugi ngatur Mas Doni Iswara ing saka Tulungagung. nggih Mas Edi saka Polsek Sumber Gempol nyimak saka kantor kepolisian Sumber Gempol. Ya, Pak kaya Babinsa, ngapa? Bapak Kantipmas yang bertugas malam hari ini. Ya, uga Bapak Kades Siap. ing Desa Kunir sak prangkatipun. Monggo kanajeng tembangipun sambung wanci dalu dados. Yo. Ya dok. Nah. Wah, oh. sing
Sugiono yang saking Surabaya. Iki uga ana salam saka Mas Tarno Tania. Oke, Jakarta. Ugi kadang kades sing saka Tajinan Malang menika nggih kinten salam dumateng Sekar Gadung. Siap, Bos. Ya. Dibablaske Mbak Punjung karo Mbak Luki diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepote Mas. Yuk Mbak Punjung, Mbak Luki jumeneng. Dados yo.
Sambutan saking tuan rumah. Request lagu setunggal lamunan sekti nemen janji ka janji nanti ka nanti. Iki sing dipilih sing di coba. Kowe milih endi? Milih lamunan apa? Apa kayak mau? Milih sakti. Neno, ayo dok. Neno. Nemen janji ka janji. Terus? Kuwi kabeh kudu dinyanyeni. Ya. Kuwi kabeh kudu dilakoni. Ya, enak sekali. Ya sing ndi iki tembange? Coba. Kunjung. Nemen, Mas. Waduh. Nemen. Ya. Nemen. Ya. Nyapa tembangmu kok nemen? Ngono kuwi uga curahan hatiku, Mas. Apa kowe gelem karo aku? Alah, aku sama ndek bojo no. Ya nek ning panggung ki profesional wae. Berarti kalau di panggung itu milik orang banyak ya, Mas. Milik- Perlu. Ayo. Ayo. Ha iki garangan pring kok, Mbok. Wah. Kata kula. Iso. Ini jajal apik-apik, Dik. Coba Mas duduk sama itu toh. Jangan Nemen-nemen. Bos, sama ini di sana diduetin. Ini nih tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Kok tahu kamu? Diam. Iya. Kan nek ngger peteng lu dekem mati. Kok peteng itu toh? Ya rono jepeh. Ya lek pawakane Luki pancen ngono ki. leres, Glendam, leres. glendem meneng. Golek dijak jagongan iki. meneng, Susu, Di golek panggonan sing saya peteng terus ndekem. Terus itu ngendok di sana. Yuk, kaya apa? Nemen, Mbak Luki, Mbak Punjung, dados. Yuk. Sekar Gadung Indonesia. Ana Punjung, Ada Gendoluki. iki mesti apik. Ada Mas Jo. Ayo dong. Ada juga Mas Jo. Sajose. Iya. Kudune kowe ngerti. Juang. Ngerti apa sayang? Juang. Tresnoku nomor siji. Juang. Jarinemu benjani janji. Kowe teko larani. Usahaku wis ragu-ragu. Mas Tito Darsono. Kematiku wis popolan. Pas aku tak
ana pundutan saka Bapak Oka Wibowo Nggih, Amsterdam. nggih. Ki ngersake bajing luncat. Siap. Ini mengke ingkang joget anak wedok Hani Kusuma. Oh, dados ngagem gagrag citanduwinan ngeten nika. Heeh, ning sadurunge nyuwun gungan Mbak Bibit karo Mbak Imas, uga ana pundutan saka penggemar nyuwun taman juruk kaya ngapa? Langsung nganggo irama sigrak rancak. Yuk dados Mas, yo. Menghormati musisi kok. Kudune deng tak dung tak dang tak dung tak dang deng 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 ngono lho Bos. Baleni. Saka Mbak Imas dhisik coba. Musisi ki lek gaekne. Iki sebab wis pas. Iki lagu iki wis pas ya Imas ki Taman Juruk lek sampean ki Taman Makam Pahlawan berarti. Ojo. Coba. Yo Mbak Imas. Piye Mas di briefing dulu, di Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti laleh. Oke. Yo. Ya. Jan bokonge Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Deng deng deng
dan ngubah. Dan. Asik, lulus. Lulus. Karek nampa ijazah. Aja ngisini lho. Iki barang terakhir, jeng lakone macrit. Iki ditambah iringane beduke kudu muni, Mas. Ya. Disesuaikan karo sing meragakan. Aja ngisini ya sayang ya. Sik. Sing tuwa. Sadurunge ngubah. Anu tukang isa-isake nek bak nganggur ora. Lah ngopo kok golek bak? Wah, iku nek nganti blambang lah ya susah. Oh, tidak bisa. Tidak bisa, itu kemarin, sekarang sudah pengalaman. Wes tak lakban. Ini sudah dikasih spon sofa. Oh, wes tak lakban. Coba. Sing tuwa-tuwa walinge aja nganti lali. Terus. Tak. Jangan gas. Oh, Iki golek kerep malah kok sponsor sedot WC. Ngesane kancaku dorek lho, Mas. Awakmu ki gaya budaya to, ora pas karo instrumene kok. Loh, lah panggil ramakne. Deng. Tak deng Mas. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Deng. tapi yo ndak wangun ya mergo bokonge kaya kampret ora patek wangun. Kampret ki condot. Kecalis. Sampean ki lho bojone dhewe atau didelok kulino ndelok bokonge kampret sampean. Mas Lutuk mau leh memberi arahan ngoten niku Jabi. Halus lho sayang. Sing tuwa welinge aja nganti lali. Lah kok terakhir dhek lek mencret. Astagfirullahaladzim. Salah neh. Ora lho. Ya Allah. Mas Lutuk. Dalem, Pak. Jenenge Pipit ngombane bokong sok krembuk. Apik-apik. Kuwi apik iki Mbak Sulis ya, Jal. Mbak Sulis coba. Ya, Mbak Sulis coba. Iki paling apik dhewe iki. Boleh Mas Sulis. Ya aku lek ndak Mbak Sulis pokoke ora aku. Sulis iki jan jawab. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Sik, aku ketutupan Mas Kluthuk, Mas Klidik, aku ra iso ndelok. Kene rada rene nduk coba. Pak iki ya butuh hiburan. Dalange ya golek kepuasan. Ya golek kepuasan juguyo bokonge Kluthuk kaya bokong kampret. Yo, coba madu Brono. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Wes, pun puas. Wis anyang-anyangan aku. Ya wes, ana. Ganti aku. Nah, ayo tenan. Wah, lah iki. Ceklono Bos, ceklono. Ngawur rek. Ceklono. Kowe iki mari ya boyok lho iki. Dikne. Obat nguntek kok. Hop wis ngene wis. Bos, iki nek randang ditangani iki obate ora sah duwe obat pil, langsung cair ae. Ngono. Nah. Rodok nemen, Bos. Ya, awas. Tung gentak-gentung ya. Tung gentak gentung. Matane ngapa kok cengelku barang ki lho. Iki lho bokonge wis cemawis ki lho. Lah ndasmu koyo bokong iki. Ayo kene. Tah iki jan ora iso. Jugo sik. Hah, kene. Ngawur rek kowe iki kok. Mas. Aku lek dicedhiti bokongno pira-pira tak tuku. Sampun ngono Pak, iki termasuk penyakit iki. Nah. Kaya pitik ape mbok duwe. Genti, saiki Mbak Punjung, coba Mbak Punjung kaya ngapa bedane nang ndi? Batak kayak kene mbok pros. Aten yo adik biadab. Ayo, iki sing titis Mbak Punjung karo Mbak Lilis wong loro, coba.
Ayo. Entuk jamu iku. Ayo. Sing tua-tua coba kaya ngapa ayo. Kaya manut lah. Banyu bengawan tinara cayaning bulan. Lira sewu tiyan alirap buka kenangan cecek. Oke, sip iki apik iki, apik. Ya, ya. Bon, apik. Ganti. Mas Luduk. Ganti. Ya. Ses ya. Ses api ya. Bon sip iki. Iki sik anak didiknya. Iki anjajal aku bisa tak ganti saya. Iya. Iki gurune pinter iki. Gurune ya. Anu busri. Oh ya. Oke. Kebu, iki Bu. Kena dicoba kena mambengi ya apik ngono. Apik. Saestu monggo Bu. Monggo. Kagem Wis, tenan lek ngantek Bu Srini gelem ngangge gaya kaya ngono ki engko bayarane tak kon ngepek kabeh. Monggo Bu. Monggo. Sareng-sareng kula derek. Monggo Bu. Bu Sri iki ngagem jilbab, gak mungkin. Ngapa toh? Ya iki paling tidak tuh menjaga etika budaya. Kan gerakan, tidak gerakan boleh tapi iki diwakilne wae. Oh. Diwakilne wae. Enggak. Saged. Kalau tanpa gerakan saya enggak mau. Harus pakai gerakan. Harus pakai gerakan. Karena ini ekspresi kok. Anu diwakili Pak Manto ya, Pak Manto. Manto sapa? Pak yo ora iso to kuwi, Bos. Diwakili anak wedok Hani, coba ya. Langsung bablas ning bajing loncat. Tandwi, yo. Pas. Kumaha damang, yo. Ya. Wah, iki lho pawakne Bu Sri, wakile masih dulu to. Wakilono. Biyen ibu cacah ki ya ngono ki pawakane biyen ya ngono saiki jan wis. Iki rodok subur Pak. Iki mulai diet Mas, wingi tak pundokke apa salon pas yang ditempelke di dalam udel terus dibuka hitam itu. Oh, berarti anu ki duduk diet ki obat gudik kuwi ora. Iki mergo rodok lemu tak we obat pari dengi. Sing pas apa, Bos? Ono stunting. Iya, iki no. Oh, lilis. Elis. Kok sik tanduk kok mapan ki ngopo to kowe iki? Nah, ngono sik. Wah, burung pemanasan kok mleding. Wah. Wong urung. Kowe konten ono nek wis ngene, nek wis kamprete nusul. Lho Han, lek wis kamprete nusul baru kamu Nah, mleding. Lah kles mleding akhire nyepret. Yo. Dieting nih yo. Agem bawa nggih, Pak. Ora iki malu sing tuwa-tuwa ki jajal dites jogete sak urunge bajing loncat. Sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Gila, Ya iki sing lho. piti-piti Iki sing suwi melu Pak Misni ya iki. Jogete yo geraji nyuwunengen. Bajing loncat dados yo. Pas. Hagadia akad itu saha eta guring saha eta guring dase bodak tumone jengking kaya andingmu kuwi Ya, kayak apa? Rada rancak sithik Mas. Yo. Bajing loncat kastana aduh happy
Dik, iki ternyata ana pundutan saka Mbindo Blitar dari Pak Muklas. Pak Muklis nyuwun Jogja Istimewa Taman Duruk sampun katur kalian podang kuning. Nah, iki slendrone digunakake podang kuning disuwun panjenengane Mbak Lilis, Mbak Diah, Mbak Punjung karo Mbak Sulis ya digarap Irama Bosas. Kapindhone pupuk kedua binarung karo gamelan. Ya, kaya ngapa? Langsung dados. Nah, muga berkah barokah. Nggih, wis ngeten ben kang delok wayang. Nah, wis. Wis. Ben kang delok wayang. Bakule njaluk. Ngene bakule njukuk sitok wis. Kono Bos. Pun wis tek nyok kono Bos. Iki dituku pisan dadi. Lho. Bakulan. Kowe iki rono bayaran kok iso. Bayaran kok malah rene. Sing ngedum kowe kok. Lho. Iya aku sing ngedum, iki lak sedekahmu bayaran. Sedekah diarahke.
Sing edo Sik ora saudur enteke pira? 210. 210 kan dibayar ibuke. Iki enek 50 ki lho nya, nggih mbuh ngono. Nek ra ngene dalang lak ra metu. Nek tambono. Ibuke. Mus nampa sak kresek. Kene Bos, kene Bos. Mangsane susuk 40 ki. Anu 40 nggih banjur sesuk ya, Mak. Sesuk rene aneh, Pak, sing 40 ki susuk ana. Wis ora mek kuwi tok kowe sing nembang podang kuning sesuk tak bayari neh iki. Tak utang tapi. Ya, bedele ndak? Ya kaya apa podang kuning. Saya, Bos. Ya. Wis, ngene. Ya oke sama-sama. Pak, nuwun sewu Pak Minto. Ya. Bakul kerupuk niki bapake pun kapundhut nggih. Pun kapundhut niku ngatutne panjenengan teng pundi-pundi, Pak. Oh nggih. Nggih, Pun kula melu ndonga. jenengan nek ngetutke kula mau ngomong kula, Pak, kula nusul mungkin jenengan dagangane pokoke niku kula tumbase. Lek sampean nderekke kula. Saestu. Nggih. Iki sing sepuh nika lho, sing nderekke nika lho. Hah? Yang sing sepuh Sing sepuh biasane biasane nderekke jenengan nika pun tinimbalan dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. lho saestu. Saestu niki. Niki terus diteruske putrane. Oh, nggih. Lah mlosok nek Mas Mito Mayang melu terus, Dik. Nggih. Sesuk nggo dagangan sing rada akeh. Ben jeleput Mas Mito. Yo, kaya apa? Podang kuning dados buka celuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa keluyuran anggur isi kasayang Sawan tambah manis Ipo bunga yang kelakonnya desirane Yo. Rapikan hatiku kebanggaan Bagaimana yang si bodang Hidupkan hati keberatan Aku keberatan Pengalamanku hatiku san Saya
Podang Kuning sampun katur, Nduk. Heeh. Nyuwun gungan oleh-oleh saka panjenengane Mas Duwojo karep ben nembang karo anak lanang ben nyuli karo pake. Ya, kayak apa? Karya dari saya sendiri yang berjudul Ngenteni Tekamu, Bos. Iya. Mungkin dispesialkan untuk Mas Yudi, Mas Yuda, Mbak Yesi kalian Mbak Endang. Nggih. Niki, yuk kanca-kanca cepi sak pinten kote cepi. Ya, Bos. Kowe ana ngendi? Kowe ana ngendi? Mesakno to awakku iki. Aku yang golek, aku yang goleki cahayu cepet kalau bali koyong ini rasane uang lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggal paring dalan Sekar Gadung Indonesia. Sekar. Iya. Ada toilet paten. Ya. Kadang kanca-kanca pemuda matur nuwun. Kanca-kanca Planten terima kasih. Bapak mesti sekeluarga sehat selalu. Kaya ngene rasane wong kang lagi nampa pacoban ya wis tak trimake lu sing lair batin iki nanging aku isih ora mengerteni apa salah dosaku nganti batinku lara rasane tembus ning dada ora ana sing ngobati amung sliramu kayu hati-hati Indonesia ada Ngenteni Tekamu Mas spesial kocok-kocok sing luar negeri ana Taiwan, Singapura, Hongkong Sekar Gadung Indonesia musiknya luar biasa enak eramu ya men kowe ana ngendi mesakno to awakku iki aku yo goleki aku yo goleki cahayu cepet kalau bali koyo ngene rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggal paring dalan Mas Joguduk Ayo Joguduk ada Sekar Gadung Indonesia ono kitane sajose enak eramu guru saya guyu betul jelas alase lagi nopo pacoban yo wis tak trimake terus sing lair batin iki nanging aku isih ora
batinku keloro loro rasane tembus ning dada ora ono sing ngobati amung sliramu wong ayu tak anti anti Koko sing dupa kumelun ngening kentiasa ngobake awengku sagung jajan